aku rak wis kandha marang sira duh wong manis ngeli ngojroning bebrayan kebak panggo dosa ya akti rupito kang njrimpeti doni masira wong ayu mbok aja salin sloga lan maneh citra ing janji jebul tega gandeng marang priya liya biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebake ngopang kodho bebasan wanci pangklong tanpa apa peteng dedetan rinoso tresno saiki tak siya
ojo lali sumpah prasetya ambu tresnaku kang satu tetep lulus ngrengkani jiwa. Kunjur batin sadaya para kakung pamutri. Mriki sadaya para tamu ingkang satu kehormatan sumangga aturan sinambi rangku dikarekan sampun sumadyo. Tak eling apa sliramu sing nate Semar sabran legok-legok ning omah bingo jae wono saung omong wiwit Atiku poyang apa tak eleng pancen sliramu katamu besok kapan aku bisa nyandi lintang banjur monggo kali Mbak Mai Dike. Selendang biru
Bener niki toh? Nggih, oh ya betul. Hanya janji selendang biru simbok lemu selendang biru hamong hanya selendang biru tetepono janjimu selendang biru aku ora tau gawake iki lho Mas. Kaya budhe iki yo biasane selendang biru ki sing anyar yo njaluke sing kawak. Ayo, sing penak sing lawas jare. Ngono. Nek sing lawas ki wis ngerti dalane. Iya, penak sing lawas. Hanya janji selendang biru selendang biru hamong hanya lai hati noratakan batin setiamu Campur sari TKT Dewi. ya pimpinannya sapa iki Titimane Mas Dedi Jasno. ayo Pak Deyanto So. tak dewe Pak Mas Bendungan Wawakono
nggonku lho nih. Cedak nggonku. Ayo. Ayo. Bendungan wewengkon Malang. Kintlong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat pinuju ingkang wetan. Loh tumeten atiku ratapan. Elus ring maning kekoran lawas pinongkot dadi dasure jantur nego tepang-tepang asmara sumiliring angin buka tresno. Saiki ana ning endi tanpa pamit kowe teko ngulani janji swara ati amung tansah angenteni alang kates ninggal tresno kang sejati. Ini dari apa Mas Merapi ya Mas? Nyote KTD Dan juga selamat datang kepada pasukan Oren semuanya. apa Bude? Terima kasih atas kehadirannya dan juga doa restunya. Itu. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Iya iyo. dawa ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu kenalan kuwi Bude Bude Narti. Bude Narti, Bude Narti, Darse. Bude Darse. Kalian Darse. ini kan Nah, ini kok Pak Jumain. Din. Pak Pak Jumain. Jum. Ya. Aja semalang wong bagus, tresnaku ing bakal layu.
iki mangke bablaske lagu napa Bude? Bude Narti. Napa? Napa malih? Mendem wedokan. Oh. Nek kuwi ora iso dibablaske. Iki napa lagune? Lali janjine biasane nek Napa kuwi. sinten? Lali janjine. Podang kuning. Napa Pak De? Podang kuning purun. Oh, nggih. Apa podang kuning? Niki spesial buat Pak D. Jumain. Jumain nggih. iso somate Nyute kate dhewe lagi.
Ya. Habis ini baru Juragan Empang. Kelingan manis meseme, terus kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih sayange, karep atiku lakon dadi jodone. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Kadung tresno nelongso rasane ngati enak ora kelakon melu duweni nyute kate dhewe kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut burung rondo aja direbut. Pak De Gusti ayo
sedulur keluarga besar Purwodadi. Putih Bude. Monggo bosku. Jambu alas kunite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada guna ada semut durung rondo Iki sedulur keluarga besar Purwodadi, ayo monggo. Joget mriki yuk bersama New TKT DW. Joget Bude. Ayo. Ya itu Bude Diam. Sini Bude monggo. Mati. Asik. Iki Bude yuk. Hop. Rasane Tilas tak anteni randane. Niki Bude mangke ngersake lagu napa? Terus kelingan Rama Gembuyune. Terus Dablaske perahu layar ya. Perahu layar. Lakon dadi jodone. Blitar dilanjut ke spesial kangge Pak Deyanto. Matur sembah nuwun Mas Madi Cokek. Sangat kalian New TKT Dewi. Dilanjut langsung wonten gubuk asmara. Ya menika kagunganipun Mas nika monggo Mas nggih. Sugeng bidhangetaken kalian New TKT Dewi. Monggo mbok pilih kersa beksa katuran tindak mriki Mas. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tanggo
leren ning cagak kepak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge bakal lali iki rene iki ini mas iki ayo monggo mas mriki kebak Bu crita pripun monggo wayah dirintangi wengi nganti agak rino sadereke nderek tepang niki kalih Mas sinten Mas Budi ya Allah ya berbudi bawa laksana Budi pekerti yang luar biasa pokoknya. monggo Ya mbok pilih Allah. keson nyekar monggo mas Ya ngono lho. oh gubuk asmara malih oh nggih niki mengke dereng lanjut kok mas iki, lanjut malih Iki jane ya urung patut lho nek dibayi malah GHE pisan lho Mas. Iya. Engko berarti engko neh nek pindho. Iya. Nggih ta. Catatan sakjroning ati. katan utuh Tulus saya merati. iya iyo iyo iya iyo Aku kowe dadi garwa Mergo leren nang gubuk Iya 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 iyo iya iya iyo Hinake Mas, hinake Mas. yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak nggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Tangan Bu, ya. terus iya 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 tanpa pental, tanpa kosan Betah-betah di taman asmara Ayo Mas Den kupuk kae nyimpen wati tekan besok ora bakal lali kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagrag rino Iki dilanjut apa mboten? Sampun, Nduk, matur lagune suwun apa, Mas Nduk? Budi. Mbak lagunya apa itu? lagunya apa? Di lagu apa? Nopo mawon. Oke, siap. Sajiane 50.000. Nggih, judulnya engko lagune bar iki lagune judulnya Nopo mawon. Oh, napa mawon. Nggih. Oke. Ya. Catetan sakjroning ati. Matur banun Mas Budi. Tekan tulus, Saya merati. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Aku kowe dadi karwa.